Iler-iler tandure sing dalu jroning ratri dening wonten ingkang kacarita amung Sang Hyang Pratangga pati jemdul saking Brang Wetan kaling amega sarta gunung-gunung parandene bisa merbawani jagat raya dupi tatasing kamandan dewasane nana wau kawusa wancine wis ngancik goro-goro Sukra mangkara tumpak mento tete kalapa sumawer cita angkara rakata buta maesa Respati mintono Eka dwi tri catur panca Satsapta asta Astana wadasa Mirem-mirem kembang popong karate bang karate bang rayungan
tabuh kalih kula sowan ngersanipun para pepunden ben sepuh sami lenggah wonten ing Nusa Wungu mriki. Nek ora kleru lho. Mboten apal. Nggih, pokoke pun mangke tentu kula apalaken. Luwatipun keluaripun Bapak San Miyarta ingkang sampun kepareng kaludhangan dhateng kula sak rombongan sowan mriki. Ing wigatos inggih menika tasakuran anggenipun sampun dhaupaken pinanganten putra-putrinipun. Mugi-mugi tansah manggih kayuwanan manggi rahayu nering sambikala dumugi ngantos kaken-kaken inen-inen saengga saged pikantuk talining katresnan inggih menika ingkang wujud golek kencana ingkang tak bangkit tata jalma. Tegesipun manten kalih sageta enggala pikantuk momongan. Panjenenganipun Bapak San Miyarta ugi sarta pikantuk wayah ingkang saged kinarya jampi sayah saha manjangaken yuswa. Matur sembah nuwun tanpa pepindhan sagadu-gadu kula nggih kula ngaturaken pasugatan dalu menika menawi wonten kirangipun kula nyuwun sebunging samudra pangaksami kula nyuwun pangapunten ing sakalangkung kathah jer kula menika ngrumaosi namung titah sewantah ing kedunungan ina lali salah apes lawan mati lan boten sampurna tartemtu kathah kirangipun. Matur sembah nuwun tanpa pepindhan menipun Bapak San Miyarta ingkang sampun kepareng nimbali dhateng kula sak rombongan monggo mriki menika kathah kala wau sampun aturaken
kadang-kadang kemudian dalang kala wau sonten sampun manggi dhateng kula sedayanipun kathah sanget saged kinarya tambah pasrawungan. Malah dalu menika kula ngertos kadang kula rayi kula Mas Yakut ugi rawuh wonten ing panggung matur sembah nuwun. Wah menika aset saking Cilacap Banyumas lan sakiwa tengenipun Mas Yakut Jeder ingkang sampun kaluka saindenging Nusantara. Matur suwun. Sembah nuwun sampun kepareng berkahi dhateng kula Mas Yakut. Mijing nek kula pas prei panjenengan pas ngasta kula tak teng omah. Anu napa? Kula tak nusul. Ning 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 nong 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 nong. Nembang sing kepenak mengko gek diteruske karo lagu-lagune ibu-ibu Waranggana. Terus rampung gara-gara neruske lakon. Terus kula nyuwun pamit kaliyan mripun Bapak San Miarto, kula sak kanca badhe nglajengaken lampah barang dhateng kabudayan kula menika ingkang saestu adilugung. Lesung jumengklung sru imbal-imbalan. Lesung jumengklung manakar mangungkung kumandang kebaisan jroning rong pisan rong notek rong nokung rong notek rong nokung rong notek rong nokung rong notek notek nokung. Lesung jumengklung sru imbal-imbalan. Lesung jumengklung manakar mangungkung kumandang kebaisan jroning rong pisan rong notek rong nokung rong notek notek nokung rong notek rong nokung rong notek notek Matur sembah nuwun. Menika kala wau kula ngaturaken tetembangan ingkang sampun kina sanget. Sampun tebih purukipun menawi dipun tanding wonten ing warsa milenial menika. Lesung jumengklung anggenipun para sepuh, anggenipun para pepunden, anggitanipun para pujangga. Wah, luar biasa. Nadyan dumugi sak mangke dipun ngelaken kok tasih sekeca tur ya isih penak. Menika lho ingkang kula gumun dumugi semriki dereng saged kula gagapi lan dereng saged kula candhaki. Monggo nyatanipun menawi dipun tandhingaken kalian lagu-lagu sak menika kula nuwun sewu ngibaratipun namung kados dene kembang api biar menika endah menawi dipun sawang ning bibar menika sampun telas mboten wonten sisanipun menapa-menapa. Ning nek lesung jumengklung rumangsa kok kaya ancor angger sumbune isih kok ya genine isih mubyar-mubyar. Wah luar biasa. Matur suwun tanpa pepindhan. Mila kula tetepaken kula ingkang badhe nguri-uri dhateng kabudayan kula lumantar seni karawitan menika ginakaken tetembangan ingkang mligi ginakaken gamelan boten mawi campuran menapa-menapa panci sampun kula tekati lan sampun kula niati kedah kapilahaken mangke mindak setunggal-setunggalipun lajeng kependhem. Mila kedah kula wonten ingkang nguri-uri lan nglestarekaken. Monggo ibu-ibu Waranggana 8 cacahipun lesung jumengklung rasa nggo gamelan. Monggo Mas gamelane men doleren. Ming swara ibu tok ning kula nyuwun sing sesek sing semangat sing memberi apa ya? Energi positif supaya samangke saged dipun midhangetaken dhateng para lenggah. Lesung jumengklung sru imbal-imbalan, lesung jumengklung manekar mangungkung ngumandang ngebeki sajroning pratesan lan sak piturutipun. 1 2 3 ya. Lesung jumengklung sru imbal-imbalan,
semono. Langsung jumanglo manakar mangungkung ngumandang apa isa jroning krang desa tok tok tek tok tok tung tok tok tek tok tek tok tung tok tok tek tok tok tung tok tok tek tok tek tok. Nah, men ketokne ora do ngantuk. Mergo nek yai niki pancen penyakit ngantuk iki nek nyerang tenanan. Mula nganti Elisa iki direwangi aku kacamata men le merem ora ketok. Kula suwun monggo. Kanca-kanca pira pradonga, lesung jumangkla imbal-imbalan sing semangat. Yo. 1 2 3 ya. Langsung jumanglung sru imbal-imbalan langsung jumanglung manakar mangungkung kumandang apa isa trune pra desa tok tok tek tok tok gung tok tok tek tok tek tok gung tok tok tek tok tok gung tok tok tek tok tek tok gung. Nah, seneng ae. Anggere cangkeme obah rak matane melek. Ora bakal kok cangkeme obah matane ora bakal. Ayo, gentenan. Diabani nek tanganku munggah menika swara putri, nek tanganku medhun swara lanang. Perpindahane dengan tanpa tak abani ming manut obahe tangane Petruk. Ayo, 1 siap-siap mikir dicekel. Pamane tanganku ngenten. Set niku langsung sindene muni, "Langsung jumangklong." Ngono tiba-tiba aku medhun kakung. Pokoke dicenane anggere aku ngene kuwi lanang anu wedok. Nek tanganku ngene karo rada ngene kuwi lanang. 1 2 3 ya. Langsung jumangklong sru imbal-imbalan Langsung jumanglung manakar mangungkung kumandang apa isa trune pra desa tok tok tek tok tok gung tok tok tek tok tek tok gung tok tok tek tok tok gung tok tok tek tok tek tok gung. Ngono kuwi jenenge kekompakan. Gamelan ki ora butuh pinter-pinteran. Gamelan ki ora butuh sing nabuh, aku sing demung pinter dhewe, aku sing ngenong pinter dhewe mboten. Kadidene grup sepak bola. Nek grup sepak bola menika bintang kabeh, nika bakal individu permainane ya bakal dhewe-dhewe. Ning nek kabeh pemain menika setara tegesipun kepintaranipun mboten wonten ingkang inggil, mboten wonten ingkang ngandhap. Menika bakal mesti apik. Coba pedhotane dicepetke, Mbak. 1 2 3 ya. Langsung jumangklong Sru imbal-imbalan langsung jumangklong manakar mangungkung ngumandang apa isa trune desa tok tok tek tok tok gung tok tok tek tok tek tok gung tok tok tek tok tok gung tok tok tek tok tek tok gung. Tak cendhake meneh pedhotane. Yo. Iki keterampilan nek ora terampil sing ora iso. 1 2 3 ya. langsung jumanglung Sru imbal-imbalan langsung jumanglung manakar mangungkung kumandang apa isa jroning desa tok tok tek tok Aku ora to ya. Ana sing tok tetok. Sing ra kurina mesti ngono kuwi. Ya ming dinggo seninjong utawa disebut Joko Ludang. Joko Ludang ya padha radong mesti ora. Anu sinambi kalane nganggur. Sinambi Joko niku bar iki jagat dina lembut monggo. Neno. Ayo Mbak Cita monggo Mbak Cita. Ya surah surah kang undang Kang Garing karo Bagong monggo gek tetembangan yuk wis bali reng wis kabare mengko akhir gara-gara tak kabari. Oh iya. Kok gembrobyos, Gong? Ora ngerti ta, Tru? Aku bar dadi Baladewa.
Oh, dadi Baladewa. Oh, bareng kowe domong ya aku ya gumun. Carupane kaya wungkal ngono kok. Bareng Baladewa supan omahe jajaran sertane baone blelan. Bagong ki rekae ki arep nandingi Prabu Baladewa. Heeh, terus berubah. Umumnya berubah lah dadi Power Rangers. Aku dadi Baladewa. Weh. Gelut aku karo Baladewa. Wah ya syukur. Menang apa kalah? Masalahnya apa? Masalahnya perkarane ya kowe iki aneh-aneh njaluk-njaluk kuwi. Oh. Dadi aku dadak gelut barang untung aku menang. Iso mulih rene nek kalah. Ha iya. Ya wajibe tok bilani tok Gong aku jeneng aku ki wong tuamu. Aku kadangmu tuwa gantine wong tuamu. Jarine piri sepuh kae nek wong tuane wis ora ana, kadange tuwa ki gantine wong tuamu. Ora sudi ana esuk Semar ora ana kowe dadi wong tuaku. Ora bakal gelem aku. Amargane kowe iki serakah. Amarga njaluk ya apa-apa saka aku kowe. Lha ora kaya ngono kuwi kudu dianggep tetep kudu dianggep wong tuwa. Rasah. Wis ora nggo wong tuwa-tuwanan. Aku gene nek pas golek wong tuwa ya saentuke enom barang ya gelem aku. Ha padha wae nek aku barang kowe gliyak-gliyak. Ya terus tetembangan sing kepenak. Heeh. Mumpung iki wektune isih panjang. Dawa. Ngaturke lelagon, ngaturke tembangan. Ya. Ya kah sindan-sindan sing urung di anu kon nembang utawa durung di kopiok. Ah iya. Supaya engko kon nembang sing kepenak ya, Truk. Isih sapa wae ta sing urung oke. Lho 8 mau sing maju lagi 4. Berarti isih 6. Oh 10. Engko ora tau ora ngerti hitungan kok. Ambiyen ndak pelajaran matematika ora mlebu. Ora perkara ora mlebu ning kudu belajar. Belajare ora kudu ning sekolah. Ning lingkungan ya iso belajar. Serawung kancane akeh ya iso belajar. Duwe kanca ahli matematika, duwe kanca ahli agama, duwe kanca ahli ekonomi, duwe kanca ahli pengetahuan alam kuwi iso dienggo belajar. Mengkono iya, Tru. Kowe sik leng sing nembang. Oke. Aku tak klasik ya, Tru. Ya. Aku yang klasik kok. Tak nembang klasik sing kepenak Sinom Parijata. Aja. Mijil ketoprak aja. Jineman aja. Kutut manggung musike ta Tru ora? Ya. Tak nyuwun pambiyantune Mbak sapa iki? Iki Mbak sapa sing jejere Elisa ki sapa? Hah? Mbak Lopez. Sapa? Diah. Dian. Oh. Diah, Pak. Diah kok Dian? Diah, Pak. Diah. Wah, sindane do mblusoke ora. Aku wis muni Diah kok kene Dian. Kene muni Dian kono muni Diah. Oh, iya. Ngaturaken menapa, Mbak, kagem jampi sayah keluarganipun Bapak San Marino. Lho. San Miarto. San Miarto karang ya kulino ning anu kok, Tru. San Marino dengkulmu melotot. San Miarto. Ngaturke menapa? Hah? Langgam napa niku? Nggih, nderek langgam panjenengan iki ketoke posene ini pose sinden. Dadi ora bakal iso ketok kok sinden sing ora ngerti gending niku ketok. Karo sinden sing pancen ngerti gending niku lungguhe wis ketok. Sampeyan lungguhe masrek wis ora obah-obah. Mbok menawa bokonge mlebu dingklek ayo. Dadi ora obah. Iya. Mangga, Mbak. Nggih, langgam kadung tresna mawon. Langgam kok lakang. Langgam, Pak. Krunguku saka kene lakang. Ngawur tenan gawe. Boten sah ditembangke nek niku kula gelem. Ngaturke napa? Lambak lakam. Langgam napa? Kadung tresna pas kalian panyuwunipun saking Dokter Asti. Oh. Alamat ngendi? Alamat saka Bandung. Oh. Lumantar WA iki mau nyuwun kadung tresna sinambi dienggo kanca operasi. Lho.
Sik nyuwun dokter kok dokter ki nek ling operasi pasiene nyambi ngrungokke yon-yon ki jahitane alus. Oh, to. Ah, kandhane kok. Nangge jahitane kasar menggak-menggok kae. Nah, mesti ling ngrungokke bangsa rock utawa underground. Ah iya. Monggo kadung tresna dipun aturaken. Monggo Mbak Diah. Nggih. Niki langsung kemawon napa? Dibawani pun wis dimatke tatin. Nggih, ngapunten nggih Ratu Bindeng sawanten. Mboten napa-napa. Bindeng pun biasa. Yo. Diah Retnayu Paraningsih. Kuwi do dicatet kuwi ora ming rena wengi dadi ati. Kuwi mandeg mangu Paraningsih. Parang tritis. Mulan sithik. Ora ngerti cakepane. Nimas bebejan mas rara. Nimas pepujan Mas Rara. Ngelingono jaman mangke. Iki sik ngempul nang ndi ta, Tru? Ha kaya apa nang ngisor kae. Walah. Anu wae, ngesuk nek bubar asa kon pindah langsung diguruki wae, Tru. Dengkulmu mlaku. Seh welasa mreng priyangga Rada didhemke mboten napa-napa Mbak Ndak. Nggih ngapunten nggih Pak. Nggih tatin kok nek daham, nek daham. Dem. Nek dhem metu kodoke. Penculut. Eot. Kupuh amuji kabagya Anoman udu. Anoman ngopo? Kaya anu ya Truk Bapak kaya bawa anoman apa kaya anoman tumancan tut gumragut. Ngobong jroning praja. Terus bunange ya nyek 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 nyanyi balengane jemek apa piye? Kok ngene nyek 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 kaya balungane iki jemek. Ya. Ya. Ruktinan katresnan ingsun haywa nganti kena citra. Mbak Endah iki adine sing ngegong. Oh, to. Dia. Mbak Dia. Ada idane ngapa ini? Omong klerak-kleru ora. Dia. Mbak Dia. Mbak Dia iki adine sing ngegong. Oh, alah. Semester pinten Mbak napa pun lulus? Mboten, Pak, sampun anak-anak. Hah? Sudah anak-anak. Wah. Maksudnya sudah punya anak, Pak. Ampun digagas niku. Kethek-kethek niku ampun digagas. Wis ben nggih.
Wah iki pelawake teko iki lho. Marwata Udu. Ora nek Marwata. Adine Junedi. Sopo? Jumeni. Lamat muskat onte jane yen brombong yen brondong brondong brombong kono lunga kono ya nek njaluk dite lho kok ciri kase wiyaga kok tok engko nek dundang nek dikon minggat juragane kono lunga kono jane njuk dite lah ya Rawati. Ya. Lamat was katon tejane yen mbok berangkatan mancara aduh langgam nek nggo gamelan ya penak banget. Wah, gamelan iki apa-apa ki fungsine top wae to. Oh. Nggo langgam wis nggone, nggo dangdutan ya apik. Heeh. Nggo garap lagu-lagu nasional ya apik. Iya. Kepiye apa ora didol ya ngleling. Iya. Gamelan ya. Wah, ngleling. Menawa didol, wis rong dinggo didol. Padhake singgahke tak mimi. Turu ora tak tewatare wangiran ning kamar kok turu resep ning kon gamelan saking tresnaku gamelan kok, Gong. Ah iya. Mbak Yu ora dijajari, ora. Bacaane sarwa asri domba tengku Ayo susu untuk pertumbuhan Tenko.
mau jenenge dangdut slow. Iya, dangdut slow. Beda karo koplo ya? Beda. Dan mau dangdut slow. Aku njaluk sing rada sesek to. Oh iya. Dangdut sesek. Kuwi sing jane dangdut ki ora sesek kok, Gong. Sing sesek ki napas. Tak tunyo lho. Ya ora. Aku serius iki ora guyon. Nah aku takon apa bedane buntir-buntir terus. Ngono ki tok sembrono ora apa-apa iki aku serius e. Oh iya. Ya wis arep ngaturke apa? Genti sapa? Cita. Ya, Cita urung maju dhewe Cita. Cita bojone pengedrame Slamet Pitungan. Sapa kok? Slamet Pitungan. Slamet Pitungan iki sapa? Sadurunge dadi Silaon Seven, kuwi jenenge Slamet Pitungan. Oh. Terus terkenal dadi Silaon Seven. Slamet Pitungan dengkulmu melocot. Yo. Berdiri sama tinggi, duduk sama rendah. Iya. Men kepareng Mbak Cita iki asli saka Purworejo. Bagelen. Mula mau nyegat neng ndi terminal Giwangan. Lho. Aku aduh men ki ngopo? Kuwi lah terminal Purworejo jenenge ora terminal Giwangan goblok ora. Nyegat neng terminal Purworejo. Waduh. Aku malah kon nyanyi watuk. Ayo wong gawane kok ya. Ayo kon nembang. Napa, Pak? Wis terserah kowe arep ngaturke apa. Iki kabeh pamundutan wis diaturake, saiki mengkari bebas. Ya, yuk. Lali janjine mawon. Lali janjine. Heeh. Wis biasa ngono iki. Lali janjine iki mung tembange wong nyaur utang kok. Ah iya. Lali janjine. Wis jan. Yo, bawani. Neno. Monggo. Dina Minggu kang dak anti Tinamune cethu ya. Ilate cupet. mong lali janjine. Hanane pijer semaya. Pinter golek tilasan. Alasan. Pinter golek alasan. Ngadukur. Aku wis ora
Iki jane tembang pejatilan to. Kon ndel entak ndel entak ndel. Kaya sing ditutuki kaya mentul ndel. Heeh, yo coba. Jan-jane kowe ning ngene. Pancen apik tenan anjing. Ngapa kowe ayo caktik-caktik. Anjen do kurang ajar. Ora entuk sambutan aku. Heeh. Arep ngejak ning sing terakhir ngono do ora gelem. Ha iya ora apa-apa. Ayo ganti kowe. Meneh sa. Ana partnermu kowe tau dijak Mas Yakul to? Wah iya. Ah, jakan mrono. Arep duet kene Mas. Wah, rasa sok ngono lho. Biasane piye? Tahu pentas bersama kok ya. Ayo duet. Katuri tindak merono kae Mas Yakut kae. Iya. Apa kudu tak petuk? Cah lanang mosok dipetuk karo wong wedok. Apa? Ayo rene, mosok wong lanang dipetuk karo wong wedok. Ayo, aja. Rene lho Mas. Nah. Iya. Lah wong pun enjang-enjang niki ajeng kene apa Mas Eno? Mboten napa-napa. Aduh kok linggo. Udah kamu berdiri aja. Oh ya nggak mau, duduk sama tinggi, berdiri sama rendah. Sinden lengup ki ora usah ngeyel. Wis ngadeg. Emang. Ngadeg bae. Ya deki. Ki malah kaya anu ya Mas Eno ya. Kaya apa? Kaya versi cilike Mbak Ayu ya. Ayo Iya, bareng nganggo kacamata. Oh aku pancen kembaran kok karo Ayu. Kembaran. Iya nembang Mas. Nembang apa? Ya iki kan iki dinggo acara penganten ben ketok syahdu ngono apa. Tadi banyak itu loh, banyak kepala desa di sini juga pada rawuh, para seniman seniwati. Kepala desa tahu kamu kepala desa? Ngerti ya? Itu kan bahasa Indonesia. Bahasa Jawanya apa? Ndas desa. Ndasmu. Sepelan Mas Eko. das desa. Ayo memang Mas. salah satu pesindene Mas Eno yang penggemarnya kata sangat teng telatah Banyumas Raya mriki Mas Eno. Oh, luar biasa. Luar biasa Mbak Elisa itu penggemarnya banyak sekali. Mulane Sentang nuwun. didadekake bintang tamu kalau ben niku nggih penontonnya wah jan ngenteni Mbak Elisa kabeh. Hebat wis. Salah pangan ya Mas. Siapa? Salah pangan. Salah pangan iki. Ya akeh penontone kathah sengit salah pangan. Selapangan, sak lapangan. Iya, sak lapangan. Nah, ngomong sing cetha. Sak lapangan iki nganggo sak lapangan utawa selapangan ora salapangan. Nah salapangan iki kowe didepi sego mangan watu. Oh iya. Salapangan. Salah pangan. Ini juga pamiarso masih banyak sekali Mas Eno. Alah, matur sembah nuwun. Nggih, di daerah khususnya di daerah selatan ini biasanya niku nek mboten sekali Mas Eno niku kathah sing do ditinggal penonton. Tapi untuk malam hari ini Mas Eno luar biasa sampai jam 2:30 lebih mau jam 3 masih penuh full. Luar biasa. Pokoknya ditunggu-tunggu tenan. Ya, kalau enggak sekali berempat koma 5 ya enggak akan jadi. Koyo bedil wae, bedil dasmu ku. Apa iso bedil Mas? Siapa? Jenengan. Ya gila-gila.
Tergantung sing tak bedhil namung kethak-kethek. Ora muni. Kudu ganti menjangan. Biasanya kudune ganti adepan. Nek ganti adepan niku gairahe beda. Kanca-kanca Walgorara semangat terus nggih. Pedamelan setiap malam 1001 malam terus pentas tanpa leren. Nggih. Monggo Mbak Elisa. Saya tak nemani jenengan saja. Ya duet ngadek ra. Duet apa? Ya apa lagu langgam ngono lho Mas. Kan nyontek bahasa Jawa Banyumasan bae ya, karo pengawa bahasamu kayu ngangel. Kayak iku kayu ngangel. Ra reti aku inyong-inyongan mau wis salah terus e. Siapa? Inyong karo Rika ra. Rika. Iya Rika. Inyong karo Rika. Ya. Nek inyong ki mari ngene inyong. Iya. Ono ki Rika. Iya, tadi itu. udah tapi aku enggak dong. Apa? Enggak dong. Enggak dong. Yo, jeneng kupengku bagus kupengku yo bodek padha wae. Yo Mas yo. Ya wes, Nembak, lagune apa yo. wes? Manut. Iya. Manut Mbak Napa? Elisa, manut Mbak Napa, Elisa. nggih? Dari hati apa ngujiwat? Heeh, kuwi apik kuwi pas karo suasana wis lebaran. Pinganan ten. Lebaran. Babaran apa? Iki lho Bagong ini ngomong saya esuk saya ngawur. Anu pinanganten. Pinanganten. Yo Mas, barang Mas. Monggo. Aku kene ora kaya ngene iki dalem. Ujiwat. Ujiwat Ujiwat, nggih. monggo. Mangke bawa mboten? Lah yo bowo. Ayo jenengan no bawa. Oh nggih, kula. Heeh. Duh. Sa, Hah? kowe iki barang kacamata malah kayak tukang las aku menan. Kayak tukang les. Ya ora apa-apa, aku lebih penting dijapaseno terus. Mbak. Duh ni Mas Mustika ning wang Amujina. nguciwat. Mas jedar bojomu dijara. Sapa? Bojomu. Bojo sing ndi? Wo, gaya gleleng lho Pak iki dalang bojone papat iki yo. Ora apa-apa. Ora. Dalang tenan ya ngono kuwi. Ora. Aku iki nek ditung 9. Wah, songo Pak. Ning keleke 4. Kau bicara guru. Kowe ngapae kok njaluk HP-ne sindenku ki arep macem-macem meneh. Arep 5 bojomu. Boten iki ngampil nggih cakepane niku lho. Nah, kula niku dalang-dalangan dadi ora apal cakepan mujibat. Mawe. Ayo. Sapa? Aku Mawe. Ra. Hajar terus ah. Mbak, niki kok HP-ne mung lirik-lirik lagu tok, Mbak. Nomor WA-ne wonten? Ah, ngono ora. Wis aku wis hafal trik. Ayo Mas, saya minum 2. Terus. Cepat. Esem, yuk terus. Aku nek. Terus, Mbak. Esemira Nyirnake lu
lan ayo Gam lesu untung ra sida tak terus rusuh aku kan ben duet ngono lho ake lungkran asu nyirnake rasa duloso rasa kang samar glomar diceluk Elisa samar kok semar ngono semar semar ayo Mas Yakut bareng ya Ya. terakhir bareng aku seneng heeh nek metune bareng penak kok ya cira lho tresnaku sundulwi yati ora ketang sak teraman iso gawe ayem amlam nguji wate yen anggeget lati ajinjit alise piye to si alise munggah medun wah copo piye ame munggah medun kok ame ngalis delora kowe ngerti kok Bagong iki rusuh kok pancen rusuh men ya Jinjit alise sasalah bawane lencir kuning nang semake sinawang yen ngujiwa pamikir tan kuat kaya arep nekat sambungan sa suwe-suwe taman rasa Yo. Mung tansah tak laleke wakasan paputanku umpamane sekar aja kong silayu
susu kesehatan Mas Denko. Ngerke Wahyu. Nyokek yo, nyokek yo. Minggu jiwate yen anggekat lede ajin nalise sesalate lencer gune rasa Sinawang yen jiwa pamikir tan kuat kaya arep pegat suwe-suwe tamat prasasata kayo jimat Nek ora tak ndredeg ya. Remet cakram. Hamung tansah tak laleke nanging terus Terus eling Wakasan pepuntanku umpamane sekar ojo kongsi layu kanggo cecundukmu mustikaku sampun Mas Eno. Matur suwun Mas Yakut. Iya sami. Mas Yakut oh, iki aset Banyumas. Niki anu bose gamelan ugi Teksi Lenggah. Oh, Bapak Haji Warto. Oh, Niku nggih bose kula niku. Nggih nggih, Mas Pak Warto nggih. Nggih. Niku ingkang gadah gongso sak wayangipun saring kitipun. Nggih. Nggih. Matur sembah nuwun. Kathah nika wau sing dhateng transit. Nggih. Saking dalang-dalang wah wis werna-werna. Kula seneng ra tambah srawung. Iya. Tambah ngerti ya, Gong. Ayo nek Cilacapne 400 dalang terus. Oh, gundul kabeh. Ayo. Sampun menika nggih. Nggih, matur nuwun Mas. Mandhap malih Nggih. dipun rasaken. Nggih. Sembah nuwun sampean kok bengi-bengi kok klithikan. Lho niku saking Solo jane. Saking Solo. Oh bengi tas anu jagongan gone Mas Kangko. Oh, Anjing. nggih. Iki mangke enten project mudah-mudahan saged krawuh jenengan barang nggih wonten Banyumas malih. Oh, nggih. Mugi-mugi mawon. Teksi kebagian jadwal ngaten menika. Oh, nggih, siap pokoke. Nggih. Acara napa, Mas? Dipun? Acara napa kok? Niku acarane dadak damel mangke gampil niku. Oh, nggih, Napa siap. supitane Dalang Seno nggih saged. Oh, wis apik kok. Saged. Mbok ajeng digrendo diukir ngaten lho. Ah, ana mek duker digrendoe apa? Biyen geng kula cokotke kirek kok. Malah kirike sing mati bar niku malah. Nggih di mamah. Nggih sampun nggih. Nggih, matur sembah nuwun Mas Yakut. Ya, wah. Seneng ya nek kok iki nek karo ngono kuwi bungah kok aku terus. Iya. Awak dhewe nek suwane Jawa Timur disutul dalang-dalang Jawa Timur ya tunggake panggung kabeh. Suwane Jawa Tengah Lor disutul dalang-dalang Jawa Tengah Lor tunggake panggung kabeh. Iya. Suwane kene ya ana Mas Yakut gelem kersa munggah panggung ya tak unggahke nek. Aku seneng kok ngunggahke iki. Ah iya. Iki do ngopo to aku kanggo sak omong-omong kok rumangsane kok kleru lho. Ah iya. Ya wis ben. Karang pikirane wis do
elek neraka jahanam. Wis beneng ki. Ora apa-apa. Ayo, terus nek pancen kowe tenan-tenan, heeh. Matur nang Bapak. Mergo aku ki tanggung jawabe gedhe. Nek nganti aku ora matur nang Bapak, aku sing tok pasrahi perkara iki, nek nganti kaderangan Bapak, wah, aku nampa dukane Bapak. Oh iya. Bejo cilaka bungah susah, ngrekoso penak datur karo Bapak. Oke, wani ta? Wani. Ya suwane Bapak. Engko Bapak piye tak tanggungi reng. Ah iya, aja wedi apa kae ra. Ya wis, yo suwan mrono. Ayo tak tutke terus. Ya. Neng ya ning talaka kati langit mambang pantepas wulan pamaneka lintang tulya kusuma yana sumawur